ora gelem mayang dhewe. Sapa kae ratune? Petuk Gatotkaca kok kemaki Radama. Aku kami gila. Wah, Ratu Randisin. Anggepe apa? Bali. Patah watu ndas kowe. Anemune, iki kene tugelan gaman, Pak. Uncalke. Anggepe apa urung buncik kulite kok mlayu iki? Wong apa iki? Randisin iki. Kok Bali kok. Bedono. Mulai long. Selamat. Selamat. Kumosomyo pratangga Induyat. Amun ler kumah selamat ngomong kowe iki wong ngeyel kok kowe kok ora kening to lho udan tunggelan tumbak kok ngono kuwi mertandani nek kowe iki wong kokean dosa ngono. Wong ki nek kokean dosa suket godhong dadi mungsuh. Enek tumbak pating tralang siji wae ning sing kena aku merga apa aku suci. Tantanan lah. Dadi kena kudune aku nyengel ning kene lho. Ora glo enek meneh lho. Merga kowe wong kokean duraka ngono. Lho enek meneh lho. Bablas. Kok injo balik dalange kok kowe ora kenek to lho ora kenek. Mergo aku nggedhekake dana driyah weweh tetulung kanthi ikhlas lahir batin. Mula nek lunga sak nggon-nggon suket godhong mesti dadi rewan ngono. Oh ngono. Mergo aku suci, mergo aku temen, mergo aku jujur. Wah, suci. Loh. Sak becik-becike menungso ora ketang sak glugut mesti duweni salah. Oh. Mula najan kenek ning rak mung pisan mergo adiling pangeran ngono kuwi. Sak api-apike wong ora ketemu sak glugut mesti enek salahe. Bek kenek pindho. Suci ya remuk, jujur ya remuk. Anggep apa wong anggranu kok semuci suci. Pun sampean mboten menang nek pun Gatotkaca metu ngoten taruh wonge.
Macan mudhun saking gunung lengkeh-lengkeh lampahira lada wong tete kala ludra mangka dewak kowe wong Pandhawa rawas padha sing gawa prajurit segelar sepapan iki sapa? Kowe padha ramulat iki gendera Guwa Barong. Prabu Simakubra. Ndih aja maju. Mung bajang cindhile kangge Pandhawa 5 kon ngesok rene, ha? Ayo endi Puntadewa, endi Bima, endi Janaka lan kembar, kowe nyingkira Patih Udawa. Wah, macan bisa tata jalmu. Ratu Guwa Barong, tak bedah ngamarta ilang nyawamu. Sang Arjuna Ismunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh panuksmaning jajalanat ana sardula marang amuk nganti dadal barisan cintaka pura kuat nadai Kyai Sarotama tak sembah lama. Kepira kadigdayanmu kowe kondang dadi jagoning dewa mbiyen. Yen mung pamer panah ana telake Simakubra gudange panah kang sekti. Nanging yen tak wetokake kira-kira Pandhawa malah mung mati saka tanganku.
Eling-eling aku mung kongkonane Prabu Jaka Pitana we. Tontonan telakku iki mijil Jalasutra. Ndelik oneng leng semut. Kena tak pikut Jalasutra tak gawa kowe Pandhawa. Adi-adi. Arep apa wis saiki? Mung pating kruntel. Yen arep bonggo-bonggo yen sambat ayo sambat. Sambato bapakmu sing wis ana kuburan. Tak go nyangestina patimu mung anguk-anguk ya. Langit kelap-kelap katon lir kincanging sang mawe gandrung. Ayo kaki sapa sing arep nututi aku? Petrek-petrek saka kadoan kowe. Tetungguling prajurit wanita ya. Kandi aku ora butuh kowe. Butuhku mung Pandhawa 5. Aku tak mangap sedhela. Pengabaran gelap sayu tumbuh tibamu.
Manodya Yutama Ambar Matuning Kusuma mangkin sunya tengah kulem lengeng arum kala sang Brahmana tan pendah swaraning madu bronto manut kembang rarat ning rimang kriyaning kantha marung asangka jaya antuk tungkungan delangu lir gending curining raja swara rari lengen tegap ning Ihong ilahing awit namastu namasidam Wara Sri Kandi sing gedhe pangapuramu yo aku Begawan Bisma ingkang paring pitulungan marang sira merga sira kabuncang kendhang kapratundang aduh iya kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk iya tak tampa Sri Kandi kejawi menika ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene Paduka Hyang Mahatma keparengi tulungi dhateng jasa kula batobat upami mboten mekaten tartamtu badhe pundi dawah kula ya Sri Kandi tetela jagat iki lagi horeg suasana lagi usrek anane mung padha sikut-sikutan jegal-jegalan padudon sak nggon-nggon iki mau kepiye mula bukane wonten sima kacara sombyaing pekabaran menika setunggaling ratu saking negari Guwa Barong namuk punggung Suratanto ambedah Kitagara Ngamarta malah wayah-wayah Paduka Brata Pandhawa sak mangke saged kapikut dening Sima Kobra penemban Hong ilahing ya putuku nggih putuku ngene Sri Kandi sejatine waleh-waleh apa nalika semana pun yang prating negara Ngastina aku iki arep bali menyang Talkanda ya bingung nanging yen ora mulih ya kepiye keparipun kaya adat Lupya kang wis kawuri pendak-pendak biar Duryudana ketok alane jebul waleh-waleh apa ingkang ngingu Sima Kobra kuwi Ratu Ngastina si Jaka Pitana mangancur lakuning angin kuntur agraning agara kagiri-giri ora bumi prakampita padha mangambak-ambak
sewu Kanjeng Hyang Sri Kandi piye? Kula ngantos mumun setahun jemblong serendeng. Ing atasipun Hyang Bisma menika lenggahipun wonten Talkanda nanging pendak-pendak Paduka tansah soba dhateng Astina. Paduka rawuh ngembani Jaka Pitana parantene. Mboten-mboten kaindhakanipun Sata Kurawa tetep anggenipun tansah tumindak Jubriya lan Nesta. Lajeng menapa ginanipun Paduka tinanem dening dewa wonten negari Astina menembat. Sri Kandi, kowe aja waton guneman nanging gunemana kang nganggo wewaton. Wong tuwa kaya Begawan Bisma persasat lambe setumang mungkari semerang. Nggonku ngandhani marang Kurupati nanging wegah nampa wewarah. Iki wae aku rada mesgul rasaku. Merga Jaka Pitana ngingu macan kang gawe rusak. Kowe aja nyengguh werna-werna karo Begawan Bisma. Nanging kula nyuwun kanthi sanget dhateng Paduka Hyang Penemban. Paduka mboten saged ngengetaken Sata Kurawa. Malah nyatanipun Pandhawa samangke dipun pikut kaliyan kengkenanipun Duryudana obat-obat menapa Paduka tega dhateng pejahipun Pandhawa. Ya, iya. Mula aku ora mbacutke mulih. Aku moh mulih dhisik nyang Talkon. Aku tak melu nyawang lelakon iki Sri Kandi. Nang ngagugon njaluk marang kowe. Telitinen dhisik nom-noman Ngamarta. Ngono iki. Awit pekabaran kang tak tampa jarene nom-noman Ngamarta saiki padha ora gathuk cipta rasa karsa lan karyane. Talitin luwih dhisik nom-noman Ngamarta kene ngopo sing Kanjeng? Kalunging kadung nanggung kahanan kok kaya ngene. Oh. Saka pangrasaku wiwit negara Ngastina sak surute si Pandhu Dewanata ora tau manggih tentrem. Upama ta ketok tentrem nanging mung barang pulasan. Oh, putuku ngger putuku. Nadyan Kurawa karo Pandhawa kuwi mung darah sambungan saka Yayi Begawan Abiyasa ing Saptawarga. Nanging tinemune yen to ngrusak rasaku mbubrah pikirku, Begawan Bisma sing biyen duwe negara Ngastina aku ora trima. Oh, jagat Hyang Agung. Kenging menapa Paduka namaken pacoben dhateng darah Saptawarga? Bumi Dwi Sawatri Gunung Satur Samudra Pancataru Satpangonan Sabto Pandita Hasta Tawang
Nawadewa Horeg negari Ngamarta Temah Akarya Goro Anyep Miyase yang untuk prasoto Semar semu samar Nismaya pratopo Badranaya manungsa kang umur dewa Gombior kawar ora molor tur bisa apa Alon-alon waton kelakon ning nyatane ya wis yahene ya, Gong. Iya. Kang Jolena dicakrene, kudu didhisikke ya. Dicakrene. Rene, iya rene lho kok rumangsane ora. Ngadap lintak pring tutul ngisor kae warung pecah
bathuk nganggo semarangan. Iya, iya. Ya dicampur-campur. Men ora lali. Nah, iya. Kang Jalena. Nggih, dalem. Arep sumuk hawane ning ora apa-apa. Awake dhewe iki melu berjuang nek diimbangke karo pahlawan zaman revolusi utawa zaman kemerdekaan biyen urung amput-ampute. Oh nggih, terus. Nek gur kringete wong ngene iki genah kringete wong seneng-seneng. Lah nek biyen ki coba ora mung kringet ning kringete kringet getih. Nek urung getih mergo mati kepanasan dilebokke grebong ditutup dipepe sedina. Coba. Nggih niki wong biyen niku perjuanganipun perlu dihargai. Lah nek cah cilik saiki nek ra didongengi ya ora dong lho. Lah nggih mulane saniki yen iso nggih setiap sekolahan utawa wonten internal keluarga. Iya. Niku ya kudu dididik tentang bela pahlawan. negara. Ngoten niku supaya ben ngerti. Lah piye to rasane coba saiki dibayangke we. Wong disiksa ya pahlawan iki. Nggih. Rakyat barang kuwi. Nggih. Sing kira-kira mbangkang karo penjajah. Diklumpukke klambine diuculi, dilebokke gerbong kereta barang kuwi lho. Sing ora enek cendelane. Lah nggih niku. Lebokke terus ditutup terus dipepe iki terus menungso piye nek ngono ki coba. Lah nggih niku ya nggih perjuangan sangat berat niku tegese padha karo wong diopen to niku. Ha nggih. Ha dibuka ya mati kabeh. Ha terus ning jero proses kematian ki terus rasane piye coba? Lah nggih niku sing gawe ngoten niku nggih dosa gedhe. Ah kenan wis pun sak tedak 7 turun 7 buasak kuwi cara. Oh nggih. Lah niku ngawake dhewe carane mbales jasane para pahlawan. Niku sing genah kita tetap berjuang untuk mengisi kemerdekaan. Itu. Niku supaya rakyat ben iso ngrasake kemakmuran di dalam keadilan. Iya, dadi sing berjuang iki biyen ki ora mung tentara rakyat, ora mung apa kuwi sing kanu militer, kabeh iki biyen kaya militer. Nggih. Ya sing wong tani bareng ya biantu, ibu-ibu rumah tangga ya bantu. Pun kabeh. Lah nggih wong ya riyen niku perjuangane jarene bapak kula lho. Jarene bapak kula niku riyen niku wong bapak kula riyen nggih melu berjuang. Nggih. Niku omah kula riyen pun meh dibong karo londo niku critane. Mergo ndelikne wong pribumi niku. Lan mester ngen kula niku lak dibolong kangge perlindungan ngoten niku. Niku diparani londo niku tatane bapak kula wong kepepet. Terus tetane ngene kudu dihapusi londone dihapusi. Akhire nggih omahe dibong dhewe. lho sing ngomong bapak sampean dhewe. Bapak dhewe dibong dhewe ning perjuangane niku kengken metu keng mburi. Oh, pinter kuwi politike wae. Londone teng riku dikira wis mati kok. Dikira wis mati dibong pisan londone. Oh, ngono. Niku sing gondenge bapak kula. Bapak kula anu londone nek sing metu siji disangkur kali bapak kula. Wah, elok lho bapake sampean yo pejuang. Oh, nggih, alhamdulillah. Bapak kula riyen zaman nem-nemane sak sing berjuang niku riyen nggih nate tumut wonten napa? Marhen. Weh. Nggih, rumiyin. Mula anu Mas Jolena. Dalem. Sing baku ki semangat juang. Oh, nggih. Sing jeneng jiwa berjuang kuwi ora kawengku papan karo wektu. Mligi sumpahe wong biyen kuwi mung merdeka atau mati. Mung loro kuwi pilihane ora enek kok. Kok bocah saiki malah dolanan narkoba. Oh alah. Mbok yo ngelingi sing yasa negara ki ora gampang lho, Dok. Lah nggih wong niku jane mung penjajahan secara halus. Narkoba niku sing jelas. Niku lek carane praktekne nggih macem-macem. Wong kula riyen nggih nate sosialisasi teng BNN ngoten niku. Ya. Ditugasne BNN nggih ngoten niku kan. Nggih. Cah nom-noman melewati permen, ana sing melewati buku, ana sing melewati napa-napa mon. Niku narkoba niku penjajahan secara halus. Oke. Merusak mental generasi muda. Mula saiki sing diketokke aja mung rasa memungsuhan. Sing diagul-agulke aja mung gontok-gontokan. Sing diajarke aja mung sifat goro. Ngono. Nggih. Ning piye carane supaya anak putu besok bisa ngunduh wae sing becik,
bisa ngiseni kamardikan iki kanthi mbangun jiwa, mbangun raga, mbangun menungsa sakutuhe ya lahir ya batine. Nah ngono to Kang Jolene. Nggih. Milanipun wonten mriki PDI Perjuangan sudah ikut melestarikan budaya khususipun wayang kulit adalah yang sudah diakui dunia. Dan Niku kula melu bangga dengan PDI Perjuangan. Secara tidak langsung menika nggih didik kalih kawula alit iya supaya mempunyai jiwa nasionalis. Niku penting. lah iki piyayi-piyayi saka manca sing dipandhegani Mbak Dr. Kitsi Emerson garwane Mas Wakidiwi. Nggih. Iki mau Mas saka Mas Gabriel terus sing saka Prancis, terus saka Hongaria, saka Italia, kabeh iki piyayi-piyayi manca sing sangat tekun nggone belajar kabudayan kita to Kang Jolene. Oh, nggih wong kula bareng nyanyi napa niku nembang Suara Jamu. Lafale niku lafal Prancis. Niku kula melu trenyuh niku. Jawi Suara Jamu. Ya ning dadilan Pancasila aja meneh wong aku mbiyen nyang London pisanan ki taun 90. Nggih. Kang Jolene kuwi ning kono ki dipethuk karo kerawitan anak-anak ning anak-anak Inggris ora anak-anak Kedutaan Republik Indonesia dudu Inggris nggih. anak-anak Inggris sing lagune ya ngono kuwi nyong mendhok-mendhok kupu kuwi lagu-lagu bocah kene. Oh. Lah kuwi atiku njuh ternyuh nalika taun semono. Mongko saiki 2016 kuwi wis 20 taun to, Kang. Nggih. Lah iya wis jaman semono kuwi wis ngumunke. Lah iya. Kuwi urung Amerika. Di Amerika iki ada 150 kelompok gamelan. Lho tepuk tangan untuk Amerika lho. Ah nggih. 150 kelompok gamelan ngene iki. Nah nggih kula Dadi ngene iki lak sak set. Nggih. Kali 150. wah ampuh nggih. Bayangno, dadi ning kene golek yoga telu angele lan. Wah, lah mulane kuwi, mula dikandani anak-anak iki kon sekolah seni ya nek mau sekolah seni sing baku belajar budayane dhewe. Nek ora iso cukup menghargai, mencintai kuwi wis peng-pengan. Wih niku lho men alhamdulillah. Ya, iya. Sebabipun napa sakmenika wonten SD menika sampun wonten sumbangan gamelan untuk acara ekstrakurikuler. Heeh. Belajar kerawitan. Nah. Niku didik budi pekerti bocah sakniki niku Nggih. sae sanget. Lah niki anu Mas Jolene. Kaya sing menterjemahkan teng bahasa Indonesia niku Mas Ali. Nggih. Mas Afif Sinten? kuwi. Mas Afif. Mas Afif niku saking UGM. Saking Universitas Gajah Mada niku. Wah, Ngetik ket mau niku. oh niki Universitas Gajah Mada. Ya niku cah cilik lho, cah nomo. Nggih. Ijo. Ampuh Mas. Oh, ngetik kan ya cepet ning. Nggih. Lho niki nek ora dong bahasa wayang piye le ngono. Wong aku muni ngene iki sak gelemku kok kono tratek-tratek niku kok ya lancar. Niku termasuk Matur nuwun. kanggih. Semoga ada Mas seperti ini yang lainnya, tepuk tangan dulu Mas Afif. Awit untuk Universitas Gajah Mada kula wonten kasus nate gelut kalian Rakuti karo Rasemi. Anakmu sekolah. Sekolah. Kuliah no. Sing barep. Eko Santoso. Loh, kok jenenge Eko Santoso? Eko ki siji, Santoso ki kuat. Nalika duwe anak siji aku isih kuat-kuate. Terus sing nomor loro jenenge Dwiloyo. Awake wis rekoso. Lah sing ragil kae. Ragil tak jenenge Wisnu, tegese wis leku nganu. Nganu piye? Lah leku arep nyekolahke ki wis. Lah kene nek njupuk apa kae njupuk anu kuliah iku lho. Lah ya njupuk hukum. Hukum karma. So iso lulus dadi hakim garis. Lah. Hakim garis kaya wong bal-balan ae. Lah niki Sekolah sing bener. nggih. Nah ini perkara hukum to nggih. Ya nggih. Sakniki perdata karo pidana niku jane abot ndi? Perdata. Ya apa pidana? Lek kula mboten sakniki. Pripun? Lek riyen abot pidana, lek sakniki mboten. Lah kok ngoten. Lek perdata niku lek datane ora pati konkret, niku Ah. akhirnya dadi hukuman berat. Ngono. Lah lek pidana Heeh. niku gumantung danane pinten. Wah. Kok nek 10 tahun nek danane mencukupi ya karek 3 tahun bareng.
Ora. Mula sekolahno anakmu gong nek wiwit sekolah urung kuliah ya sekolahke sing negeri. Negeri apa? Lah wong anakku ki sekolah kok ngendi? Swasta lho. Oh, statuse nek statuse iki disamakan kuwi tegese padha negeri ngono nek mbiyen. Lho, anakku ki sekolah swasta. Statuse direstui. Lho, apa enek kok sekolahan kok status kok direstui? Tapi lulusnya piye? Lulusnya insyaallah. Oh sekolah niku mung telu anu karaktere niku mung telu. Pripun? Disamakan, diakui, gitu. Disamakan, diakui kalian yang terdaftar toh niku. Nanti lek pancen lulusane insyaallah niku ya apik wae. Masuk kuliah terdaftar niku. Daftar ning universitas terbuka. Nggih. Kang Joleno. Dalem. Wah, sindene sak umbruk. Wah. Nggih, wah. Ketok manis-manis, ketok ayu-ayu, ketok meleng-meleng. Nggih. Tur ya semono Kang. Kuwi mau adus kabeh. Ngantek bubrake kolah. Nggih, wonten mburi wong kerane ngantek jebol. Kowe elak temenanan. Sik tak sing saka kene neh, saka Itali sik. Ayo dari sini. Jajah desa milang kali Hari wisata dalam Nusantara alasan gunung-gunung. Waduh tuh melu nembang, kamu ya bisa tuh nembang kok. Ikut anjajah desa, bisa tuh. Cakepan. Nek lali aja melu golek duit kowe. Lali cakepannya. Ora kena wong golek duit ki kudu elingan kok. Ini berarti termasuk diakreditasi statusnya terdaftar berarti. Dadi pengendang bareng kudu elingan. Nenek keprak mak cecek ngene gugup lah. Wis bisa. Ya ora elingan. Nek ngantek ora elingan tak dongake gapok sak urip. Ora mbok dongake wis gapok. Ya, gimana Mbak Lola? J, tolong cakepannya, bentar. Oh, datang buka HP. Apa-apa sithik kok cupu maneh Astagina. Cupu maneh Astagina. Kuwi Android ki ora cupu maneh Astagina. Ya apa-apa ora enek gambare jagat ngono. Wong apa buta apa-apa kok karek dulat-dulit. Gimana? Aja? J. Jajah desa. Ayo. Jajah desa wilang kori para mangsane tani wisata dawing kae Alang Nusantara ingkang ati luhung sawas lang gunung-gunung. Oh. Wah ya iso wah jan suminem iki. Ya saka Itali kok jenenge Suminem iki. Kaya ledek Ngawi ya. Kaya Suminem Ngawi. Wah kepet-kepet. Wah. Hawa wong dlonteng sakmono kepete gur cilik. Ya ora ngatasi lho. Aku iki pomo bojone Kang Joleno kuwi le nyawang wiwit subuh nganti isak ora kemput. Ayo kalah gede kok. Iya. Mbak Lola. Diambil mic-nya. J. Anda kok tertarik terhadap budaya sini? Ya. Budaya Jawa khususnya. Kok Ya, tertarik? tertarik. Ya. Mulai dari negara Anda atau setelah masuk Indonesia? Mulai dari negara saya. Oh. Ya. Mulai tertarik karawitan, wayang, sinden atau apa? Dulu karawitan karena saya main gamelan di KBRI di Itali. Wah, Ya. KBRI Itali. Iya, KBRI Roma, kota Roma itu. Wah, elok. Kedutaan Republik Indonesia di Roma, Itali. Wah, J. banyak gamelannya sudah ada ya.
Ya di Itali mungkin nggak banyak seperti Amerika, tapi ya 4 gitu di kota yang paling besar. Oh iya. Loh, gamelan ki seluruh dunia kota-kota besar ki wis enek terus. Ya aku percaya ngandel aku. Gimana? Pelatihnya orang Indonesia atau orang sana? Ya orang sana sama guru dari isi Jogja biasanya. Ada guru setiap beberapa bulan yang datang sana sama program pertukaran itu. Oh, ganti-ganti. Iya, ganti-ganti. Oh. Lah mbok Kang Joleno ki kon rono. Ora ngerti. Roma, Itali, Yunani, Greece kuwi nggone wong ayu-ayu. Ora ngerti angger pinggir laut ngono kae, angger jam 5 sore. Metu mak bruel. Wong iki. Dapurmu. Kula nglatih ning kono ora teko ngenggen. Tenan kuwi. Lah wong Yunani, wong anu ki pancen kono ki nggone wong-wong ayu. Lah wong Jepang, wong Amerika, wong ndi ya padha wae. Ning mbok nek kono kuwi dicipta karo Tuhan ki, mbok menawa biyen ki widodari ki mudhun pisanan ning kono. Lah wong sak negara ki 90% ki bodine iku ora nek sing bubrah. Ora nek ambok ngantek tuwek, ora nek sing bodine ki patonah ki ora nek. Patonah ki ya pating pecocot orang genah. Oh, dapure. Lah ya genah ya. Mbak Lola. Sekarang mau nembang apa? Mau terserah, padahal mau lagu Itali, Jawa, Sunda, yang mana? Tadi kalau yang dari Prancis sudah denger, tapi kalau lagu Itali saya belum denger. Oke, kaya ngopo? Itali. Nyoba ya. Lagu barat pokoknya. Lagu barat ya. Cem-cempe, undang no barat gede. Kuwi lagi bocah-bocah. Lagu barat kok cem-cempe. Gimana? Ayo. Ahimè, che me consola in grande dolore. Oh, bawa Sri Uning iki. Ini bahasanya bahasa Italia. Itali. Mbak, ini lagu apa namanya? Ini Passione di Diamante. Oh. Artinya Passione itu jenis yang tentang agama yang kuno di Itali itu. Agama yang kuno di Itali sebelum ada agama Katolik itu. Kowe iki lagune omong sing cetha ngono. Rung kuwi ilate kono ngono kuwi. Maksudnya sing kuno apanya? Sing kuno melodi sama cakepan juga. Oh, melo. Ini bahasa Itali Selatan khusus, bukan bahasa Itali biasa. Sekarang. Gitu. Oh, cara-carane basa Kawi nek kene Jawa kuno. Oke, sakaremu sing ngerti ya kon mbahmu. Ayo, jadi teruskan. Oke. Che mor dentro te il mio figliole. Amin. Kayak gitu, tapi tembang kok ya mbok amini to, Gop. Wis karepe ngono wae. Apa itu? Itu iringannya apa? Musiknya apa? ini vokal tapi core, seperti ada 2 orang, satunya yang atas, satunya yang lebih rendah gitu. Oh, lagune wong loro duet. Oh, lanang wedok. Dhuwur karo ngisor. Wah, cocok kuwi aku. Bakong. Cocok aku. Piye sing dhuwur piye? Sing ngisor piye? No, capi itu. Ini bahasa Italia. Kowe kene omong sing musik ngene. Oke, lanjutkan terus. Jeff. Lagi ini. Ya. Mana? Ya.
Oh, nek kaya tanggaku sing dibelok kae ku. Anggere jam 2 wengi ya ngono kuwi nembange. Ole ario. Kang Jolena. Dalam niki ya. Ayo, saiki tanding ngono karo tembangmu. Kula tak gawe. Lah sik aku ning njaluk tembang larase Trendo Songo. Ya. Bawa ning alane kaya Bandung. Ya. Langgam ngimpi. Ya. Nggih. Ning cengkoke Bandung. Ya. Oke. Ya. Hari kaya apa? Ngambara ing ngawang. Kendange disiapke, sikile dicencange. Blekuduk, blekuduk. Nino no nam nam yong. Ayo. Hangelangut bebasan tanpa tepi nerapase mega dari jagat mulandara ngelembarangmu gaki katungkul ngumbar gagasan sate mati gawan Dari nek bajing loncat slendro garap kamu ki. Eling ora? Modiarno apik no. Bajing loncat slendro iki wae. Rumangsamu ora. Sing nganggo topeng ora nyang. ya sing rap Oh. Dok, ya bar iki dur wes ayo. Ya, men disegeri iki sik ya. Oke. Lanjut bawani ya. Kula sing bawa ta sing nembang kita sing iso joget jaipong sapa iki? Deska? Nah niki penarine enten. Penarine oke, maju ayo. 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 Jalena diput loro mutiar. Ngatek sih, Bu. Ayo. Ya. Ayo, Bu. Ayo, ditekne. Ayo, diwiwiti. Oh. Ya bajing loncate niki penarine.
Matur nuwun nika ngaturaken para pagiyuban Dewa Ruci Bukit Duri. Saking Kena Sandi lan ugi Lor Kambang. nggih. Mbak Kicing Asta Kendang. Sing nyinden sing pundi Pak? Ireng napa Abang? Sing ngendange Bu Ketsi. Lah nggih, sing nyinden sing pundi? Itali kandhane Bu Ketsi iso anu one segment Yulur Kembeng. Jineman Ulur Kambang. Bisa ora? Ayo Bu Ketsi, naik. Tepuk tangan untuk Bu Ketsi. Monggo. Rampung ya balik. Nya jaleno. Barangmu tak baleke. Kita selentro songo ya. Lah Pak Joleno angsal 1 juta mboten, Pak? Ora iso, ndok pidak gajah kok. Oh, Pecah ora? lah pun dijawab mboten pecah jare ndok plastik. Ndok pidak gajah. Ndok pidak. Pecah ora? Ora. Ndok pidak gajah pecah ora? Ayo dipikir. Ora pecah. Ora pecah. Ora pecah. Jaleno ki dek arep rono ki pareng njaluk dhuwit ndok. Nggih. Oke, monggo. Monggo. Ndok midak gajah lek ndoke midak gajah ora pecah, nek ndok kepidak gajah iki beda. Ndokmu dhewe idaken. Ora tau ngendok. Yo. Monggo kula aturaken Mas Budi. Yo. Jarwa muda mudane sang Prabu Kresna yo sayo
Ganti Agi. Ayo Agi. nyambut gawe. Oke Agi. Tepuk tangan untuk yang bertiga dari luar negeri semua, Italia, Hongaria, Amerika. Matur nuwun. Kang, ayo. Rumangsamu. Oh, setengah papat ki gur karek pira? Jare 3/4. Nyam. Awake dhewe iki ditinggal karo kakekne Semar. Mbuh, wit mau kok ora ketok kakekne. Wah, nganti ya, Le. Lane kuwi. Dah. Kayak mlayu-mlayu ki kaya Ndara Sri Kandi. Jaya tangga ngambar maduning kusuma aris wijiling sabdo. Wah, boten nyono boten ngira. Terus sekali pangabekti kula katur. Ndarayu bekti kula katur. Pangabekti kula katur Ndarayu. Ya nolo gareng petrokan kowe Bagong Batobat. Wah, saking tindak pundi kok semunipun semengko. Gita-gita namung ganti wonten menapa, Ndara? Wong tuamu Kyai Semar Badranaya ana ngendi? Niki wau kula barasanan kalih Gareng kalih Bagong. Kakekne niku pun pinten-pinten dinten iki mboten ketingal. Batobat. Petro, Gareng lan kowe Bagong. Negara Kastina kaya bedah. Nom-noman iki padha menyang endi? Ngawur-wuran pengarane ngajurit Kemaguru Kongso. Bibi, ana apa Bibi? Aku iki ngungun
Kahanan ngorak-marik kaya mengkene lah kok dadi sing ketok irunge mung Gatut Kaca Batoba. Aku dhewe iki nganti bingung, Bibi. Sebab tak rasa wis watara 3 candra iki. Nom-noman Ngamarta kok ora gathuk pangira-irane. Mbah, aku ora weruh apa sebabe nanging jebul Kakang Antarja wis sawetara nggone nglumpukake wong nom-noman sing padha ora weruh kenthang kimpule ora ngerti pojok plerete. Ketoke kabeh pogo marengkang saka tekeman. Guguk ngutha waton. Wis ilang tata kramane. Batoba. Coba ayo tak kanthi menyang jangkar bumi, nggih.